Weton paing kuwi dudu wong sing lemah. Kowe iki termasuk sing gelem ngoyo, gelem nandur tenaga lan pikiran tanpa akeh ngomong. Nanging sing kerep ora mbok akoni. Awakmu kuwi kuat nang jaba, nanging jero atimu kerep kesel lan kebak beban sing ora katon. Awakmu tau ngrasake ora? Wis nguber duit saka esuk tekan bengi, wis nyekel tanggung jawab sing gedhe, nanging rejeki kaya mung mampir. Saben dina ana wae sing kurang. Ana wae sing gawe pikiranmu muter tanpa mandeg, lan nek kowe jujur, ana sing keselip nang jero batinmu. Kerep ngresula wektu kahanan ora sesuai karepmu, lan kowe kesusu pengen kabeh cepet rampung, cepet ketok hasile. Iki dudu salahmu, nanging nek ora mbok sadari, iso nutup lawang rezekimu. Dudu mergo Gusti ora maringi, nanging mergo atimu kebak rame sing nutupi dalan sing wis disiapke. Mula pahing kuwi kudu sinau tenang, sinau syukur, ora mung nalika ana rejeki luwih, nanging nalika isih kurang. Mula kudu dilatih gelem sedekah sanajan krasa abot, amarga ing laku sedekah iso mbukak lawange rejeki, lan dedonga dudu mung kewajiban nanging dadi panggonanmu pasrah. Paing aja wedi ora keduman rejeki, langkahe semut wae Gusti Pangeran krungu, apa maneh lirihe swara dongamu. Mula kudu dijaga dongamu. Yen awakmu wis krasa kesel ngrasake rejeki kaya mung mampir wae, tandane awakmu